Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadaratul muhtaramin al mukarramin ingkang tansah kita mulyakaken, para alim, para kiai, para sepuh bin sepuh, para habaib, utanipun dzurriyyah saking Kiai Kusyairi Abdullah, ugi dzurriyyah saking Kiai Kusyairi Kiai Masrur Kusyairi, utanipun Bunyai Kusyairi, sedaya dalah sedaya keluarga, para kiai ingkang sami rawuh wonten majelis menika, Kiai As'ad ingkang kula mulyakaken, Habib Husain bin Syekh Abu Bakar, lan sedaya para kiai, para sepuh bin sepuh ingkang boten saged kawula sebat asmanipun, boten ngira-ngira ta'zim lan mahabbah kula dhateng sedayanipun, para pejabat pemerintahan baik sipil maupun militer, para hadirin wal hadirat, alhamdulillah wa syukurillah. Monggo kita sareng-sareng ngunjakaken raos bingah lan syukur kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Syukur kadi maos sareng-sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Siang menika kaula lan panjenengan dipun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala saged sareng-sareng makempal wonten majelis, insyaallah majelis ingkang penuh barokah. Insyaallah mboten miyos saking panggenan menika kejawi kita beto barokah ingkang kathah, amin ya rabbal alamin. Majelis ingkang kita isi kesainan, majelis ingkang kita isi amal saleh. Kita yakin sedaya ingkang rawuh wonten majelis menika insyaallah mboten bakal rugi, mboten bakal sia-sia, karena kita yakin bahwa majelis yang seperti ini menjadikan suatu tambahan bekal kita untuk menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat ugi salam munggi tansah kunjuk dhateng junjungan kita, dhateng idola kita, seorang alladzi la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufah, piantun ingkang sepanjang masanya, sepanjang hidup tidak pernah berkata dan tidak pernah berbuat kecuali semuanya kebaikan, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Monggo selamat datang Pak Zuhroh Nur. Para rawuh hadirin ingkang kula mulyakaken, kembal kawula wonten majelis menika derek sareng-sareng hormat memperingati khalibun panjenenganipun Kiai Kusyairi Abdullah ingkang kaping 37, ugi khalibun Kiai Kusyairi ingkang kaping 11. Kiai Masrur, Kiai Masrur Kusyairi ingkang kaping 11. Mugi-mugi kita dongaaken, mugi-mugi barokahipun majelis menika, para almarhumin ingkang kita holi lan sedaya kemawon barokahipun majelis menika, mugi-mugi dosanipun dipun ampuni dinten Allah Subhanahu wa taala,
amalipun dipun terampi dening Allah Subhanahu wa taala. Kuburan sekarang yang ditempati dijadikan oleh Allah raudhah min riyadil jannah, taman dari taman surga Allah Subhanahu wa taala, penuh dengan kenikmatan, penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari azab kubur, dikumpulkan bersama ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Amin ya rabbal alamin. Boten kesupen baro rawuh, monggo kita dongaaken, kita hadiraken wonten majlis menika. Sedaya keluarga-keluarga kita ingkang sampun ngrumiyini kita sedaya. Para bapak kita, para mbah-mbah kita, putra-putra kita dongaaken wonten majlis menika. Mudah-mudahan barokahipun majlis menika sedaya amalipun dipun trambi, dosa-dosapun dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Kuburan pun dipun jembarakan kali Allah, dados penuhi dengan kebahagiaan dan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken, acara kados mengkaten menika masyaallah manfaatipun ageng sanget. Manfaatipun luar biasa. Manfaatipun boten kagem kita-kita ingkang tasih gesang boten para bapak. Manfaat menika ugi dhateng tiang-tiang ingkang sampun kondur wangsul dening Allah Subhanahu wa taala. Dhateng sedaya ahli kubur, menawi kita memberi manfaat kepada orang yang masih hidup, kita menyelesaikan problematika yang sing masih hidup niku pahalanipun masyaallah luar biasa. Nyenengno tiyang, nyelesaikan masalahipun tiyang niku ganjaranipun ageng sanget. Lalu bagaimana kalau kita itu memberi manfaat, kita menyelesaikan manfaatnya orang-orang yang sudah tidak bisa apa-apa, orang yang hanya bisa mengharapkan kiriman-kiriman dari orang-orang yang masih hidup, maka insyaallah niki pahalanipun luar biasa. Keranten para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken, dalam kitab Imam Nawawi wonten kitab Adhkar dipun sebataken ajma'al ulama anna du'a al ahya lil amwat yanfa'uhum wa yasilu ilaihim. Daipun Imam Nawawi wonten kitab Al Adhkar, para ulama bersepakat bahwa doanya orang-orang yang masih hidup terhadap yang kita kirim kepada orang-orang yang sudah meninggal menika bermanfaat dan sampai kepada mereka. Maka tidak menutup kemungkinan para rawuh sedaya barokahipun majlis menika, barokahipun maos yasin, barokahipun maos tahlil, tiang-tiang ingkang wonten kubur yang ketiga nembe kemawon menika dipun siksa kali Allah Subhanahu wa taala, sedang menangis menjerit, tapi masyaallah tidak menutup kemungkinan barokahipun majlis menika azab dipun angkat dening Allah Subhanahu wa taala, dipun kantos kali kebingahan, dipun gadis kali rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tidak menutup kemungkinan. Oleh karena itu para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate dawuh wonten setunggalipun hadis. Dawuhipun Kanjeng Nabi mekaten, ummati ummatun marhumah tadkhulu quburahum bidzunubin kal jibal wa takhruju minal kubur wa qad ghufirat lahum bistighfaril ahya lil amwat. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummati ummatun marhumah. Umatku adalah umat yang diwelasi oleh Allah Subhanahu wa taala, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tadkhulu quburahum, mereka masuk dalam kuburnya bidzunubin kal jibal, beto dosa ingkang kathah, kal jibal kados gunung-gunung. Tapi masya Allah, mungkin ketika dibangkitkan dari kubur, wa takhruju minal kubur wa qad ghufirat lahum,
ketika mereka dibangkitkan dari kubur, dosa-dosa dipun sabun dipun ngampunten dening Allah Subhanahu wa taala. Bistighfaril ahya'il, karena ampunan orang-orang yang masih hidup. Atus panjenengan ki mau maos istighfar, maos tahlil ndongaaken. Menika dados tambahipun amal kesainan dhateng tiyang-tiyang ingkang sampun kapundhut. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, dados masyaallah barokahipun ageng sanget. Ini yang mendapatkan kemanfaatan, yang mendapatkan kesainan bukan hanya orang yang dikhali, bukan hanya orang-orang yang disebut, tapi semua mukminin wal mukminat fi jami'i anha'il alam. Sedaya tiang mukmin, tiang mukminat, mukmin baik itu perempuan atau laki-laki, teng Indonesia napa teng negara sanesipun, sedaya angsal bagian donganipun tiang mukmin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat. Wow, donganipun nggih ngoten ditujuaken khususipun dhateng para masyayikh ingkang dipun kholi lan ugi lil bapak-bapak kita, mbah-mbah kita, abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina, ajeng walil muslimin wal muslimina wal muslimat wal mu'minina. Sedaya angsal barokahipun majelis menika, maka tidak heran dawuhipun Kanjeng Nabi, nanti ketika akan dibangkitkan dari kubur, dosa mereka sudah habis karena dimintakan ampun oleh orang-orang yang itu. Masya Allah, luar biasa. Dados panjenengan para rawuh ingkang rawuh wonten majelis niki menika sami kalih ndongaaken dhateng bapak panjenengan, sami ndongaaken dhateng ibu-ibu panjenengan, dhateng mbah-mbah panjenengan, bahkan lebih dari itu memberi doa kepada semua orang mukmin mukminat. Oleh karena itu masya Allah, insya Allah rawuh panjenengan, rawuh kula panjenengan menika dados setunggalipun amal birrul walidain, bekti dhateng tiyang sepah, insya Allah termasuk bekti dhateng tiyang-tiyang ingkang soleh. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken, nyuwun ngapunten ingkang kathah. Kula menika masya Allah sajatosipun badhe iktidhar, badhe napa jenenge badhe boten saged rawuh kula nembe kirang sehat napa swanten kula telas menika boten gadah swanten. Lajeng Yai Ubed nggih gadah rutinan menawi Ahad menika ewet menawi badhe nilaraken pondok gadah rutinan. Yaitullah nggih ngoten gadah rutinan Ahad. Kathah apa alumni kang rawuh mati dipun tilar mboten saat. Lajeng kula emut zamanipun Romo Yai Ya Abdullah Faqih, Romo kula abah kawula Ya Abdullah Faqih menika kalih Kiai Kusyairi, kalih Kiai Kusyairi la ugi Kiai Masrud nggih. Ugi Kiai Kusyairi ya. Nggih. Ramanipun nggih. Kiai Masrud niku masyaallah caketipun luar biasa. Caketipun napa? Luar biasa. Kula tasuk imut menawi khol ngeten kula nipun dipun ajak, sering dipun ajak khol. Ados malah mboten kok kula mawon sedaya kakak kula dipun jak sampai palik kula Yai Ali, Yai Marzuki iki pun dipun celuki rawuh tadi. Kula imut menika akhir masyaallah pun kula biniyati syifa. Kula niati insyaallah itu khalusul bungahaken tiyang sepah nggih, dan insyaallah jenengan nggih ngoten. Niki jenengan niku ganjaranipun liwat biasa, Pak. Enten setunggalipun sahabat dipun riwayataken Ibnu Umar, Abdullah bin Umar dipun riwayataken jaa rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqala ya Rasulullah ayyun nas ahabbu ilallah wa ayyul a'mal ahabbu ilallah. Ya Rasulullah, piyantun sinten ingkang paling dipun remeni dening Allah Subhanahu wa taala, lan amal napa ingkang paling dipun remeni dening Allah Subhanahu wa taala. Napa dawuhipun Kanjeng Nabi? Ahabbun nas ilallah anfa'uhum linnas. Piyantun ingkang paling dipun remeni dening Allah Subhanahu wa taala, tiyang sing paling banyak memberi manfaat kepada orang lain, memberi manfaat kepada muslimin wal muslimat atau sinten kemawon
makhlukipun Allah subhanahu. Wa ahabbul a'mal ilallah, amal ingkang paling disukai dening Allah subhanahu wa ta'ala, sururun tudkhilu ala muslimin, amal ingkang paling dipun remeni Gusti Allah, kebungahan ingkang kita lebetaken dhateng manahipun tiyang muslim. Masya Allah. Makanya kula niat hadir kaula menika insyaallah wingahaken dhateng sahibud dakwah lan panjenengan niku nggih wakatura. Jenengan rawuh menika bingahaken dhateng sahibud dakwah. Tubi panjenengan bayangaken menawi boten enten ingkang rawuh namung pinten kemawon wis pundi susahipun sahibud dakwah. Leres apa boten? Tapi Masya Allah jenengan rawuh wonten majelis menika bingahaken dhateng sahibud dakwah, bingahaken dhateng para masyayikh ingkang dipun kholi, sehingga Masya Allah insyaallah jenengan wangsul wonten majelis menika insyaallah beto barokah ingkang kathah, hajat insyaallah hajat panjenengan dipun kabulaken dening Allah subhanahu wa ta'ala, dosa-dosanipun insyaallah dipun ngapunten dening Allah subhanahu wa ta'ala. Sururun tudkhilu ala qalbil muslim, kebungahan sing dibungaken lebetaken dening atine wong mukmin. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, di samping menika para rawuh ingkang betahaken langkung betahaken kados majelis menika, kita ingkang langkung betahaken boten piyantun-piyantun ingkang saleh para masyayikh. Para masyayikh iku insyaallah manfaatipun ingkang pun kathah. Wau dipun sebataken kali MC ketika idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin. Ketika ibnu adam disabun kabundut, amalnya sudah terputus. Kejawi tiga niki terus amalipun senaos kiambake sabun kabundut oleh kiriman ganjaran. Shadaqatun jariyah, sedekah jariyah. Masya Allah, sedekah rupi masjid pondok ingkang dipun tilaraken, sekolah ingkang dipun tilaraken. Niki jariyah ganjaran setiap tiang santri ingkang mondok ngaos tempiku maos Quran, Yai Masrur Kiai Kusari angsal ganjaranipun. Shadaqatun jariyah. Wa waladun salihun yad'ulah, yang anak piantun atau ya anak yang soleh yang selalu mendoakan. Termasuk santri-santri ingkang dipun cetak, ingkang dipun kader, ingkang dipun didik sehingga menjadi orang yang soleh yang selalu mendoakan. Niki ganjaranipun boten napa? Boten. Dados sampun kathah ganjaranipun. Insyaallah dosa-dosanipun sampun dipun ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala, ngantun dhuwuraken derajatipun pian apa para kiai masyayikh ingkang sampun dikhalil. Dados ingkang langkung bedhekaken majelis-majelis kados menika kita sedaya para rawuh keranten apa kita mengharap kita ingkang rawuh wonten majelis menika dipun demeni, dipun cintai kalih tiang-tiang ingkang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena amal napa ingkang saged kita banggaaken, ingkang kita andalaken, amaluna kullah zalal, sedaya amal kita niku kepleset sedaya. Boten enten sing ikhlas niku masyaallah. Boten enten sing kita napa andalaken amal kita. Awon sedaya amal kita saged kita nyuwun kanthi rahmatipun Allah, welasipun Allah, kanthi demen dhateng masa sedaya amal kesaenan nika dipun trampi dening Allah Subhanahu wa taala. Dados kita supados dipun demeni dhateng Kiai Kusairi, dipun demeni Kiai Masrur, dipun demeni Kiai Abdullah Faqih, dipun demeni dhateng tiang-tiang ingkang saleh. Niki tujuan kita rawuh wonten majelis menika. Al-Imam Yazid Al-Bastami natipun tangkleti kalih setunggalipun muridipun. Ya Imam, dullani ayu amalin ataqarrabu ila Allah. Wahai Imam, tunjukkanlah saya amal apa yang bisa mendekatkan saya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jalan pintas amal yang bisa mendekatkan saya kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Imam Abi Yazid Al-Bastami? Ahbib auliya Allah, cintailah kekasih-kekasih Allah, cintailah orang-orang yang soleh, cintailah orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya apa? Tujuan pun napa?
liyuhibbuka, agar mereka cinta kepadamu. Di anna Allah subhanahu wa ta'ala yanzuru ila qulubi awliyaihi, karena Allah subhanahu wa ta'ala selalu memandang kepada hati-hati kekasihnya dengan pandangan rahmatnya, dengan pandangan kasih sayangnya. Maka kita berharap ketika Allah memandang hati para kekasih-kekasihnya, nama kita ada terselip di hati para kekasih itu, sehingga kita akan mendapatkan rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kita akan mendapatkan maghfirah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Babarakatil mahabbah, cinta kita kepada tiang-tiang ingkang saleh. Insyaallah para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, rawuh panjenengan sedaya menika insyaallah dados bukti mahabbah kita senoso Jawa, kita tetap berangkat budal keranten apa kita gadah remen mahabbah dhateng tiang-tiang ingkang saleh. Mugi-mugi ingkang rawuh sedaya dosa-dosanipun dipun ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala, hajatipun dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala, putra-putra kita dipun dadosaken putra ingkang saleh-saleh, amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang kula saged kula aturaken nyuwun ngampuni ingkang sakatipun kula mboten saged matur kathah-kathah niki pun kula meksa niki kula suara abet badhe nyampaiaken iki, mugi-mugi sekedhik menika saged manfaat dhateng kula lan mugi-mugi dados sedaya para amin ya rabbal alamin. Nyuwun agung pangapunten, wallahu yuwaffiquna ila ma yuhibbu wa yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.